Apa nih? Astagfirullah. Astagfirullahaladzim. Dah gue tidak kejadian gedor. Astagfirullahaladzim, kamu ini berdosa banget. Budrek dan sakit kepala tung budrek tung datang kapan saja. Budrek ada obatnya nonton kita semua. Nonton kita semua dijamin budrek. Maaf itu bercanda. Sekarang kita serius. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kebudayaan Jawa. Zaman saiki kabeh wis padha lali karo kebudayaan Jawa. Kebudayaan kang biyen diuri-uri. Saiki ra ngerti mbuh ning ndi. Wayang, jatilan, kromo alus, ning ndi saiki? Kabeh padha ora peduli. Kebudayaan Jawi wis ilang saking bumi. Bocah saiki mung iso dolan wirawiri, dangdutan wayah bengi. Kelingan jaman saiki mung agawe nangis lan lara ati. Ayo para bocah-bocah agawe kebudayaan Jawi dadi lestari kanggo merdekake negeri iki. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.